Tange urang ya. Dadi lek awake dhewe iki engko apik, Cong. Iya ta? Panggah iso no awake dhewe. Piye. Dadi lek awake dhewe engko apik, kok kabeh musik apik, yogane mening, awake dhewe ya apik, sinden-sinden oke. Dadi pelanggan setiap tahun. Bisa to? Yes. Genti teh. Genti teh. Ayo teh. Oh, bosok we. Maju ono. Piye? Peh Jabar doplang. Ki sing apa Mas? Peh doplang. Kudu dijarwa dosa. Dianu, sing desane. Desane mang ngendi, Bos? Suru. Suru. Heeh. Suru. Su. Sur lek masur to, Mas. Lah, iya sing apik. Lah kae sarsur. Suru, ayo. Hati-hati lho. Iki ini sebagai dagelan internasional. Lah, kok wis tae tumu dhisik. Modelmu. Ya ngene iki sambungin dhisik benjut pikir keri. Heeh. Su. Ya su. Su kuwi tegese syukur. Iya. Dadi iki sedaya warga masyarakat bengi iki ngrasakke rasa syukur bisa ngundang Mas Daru kalian sedaya kadang menika campur sari saking apa mun jenenge Langking Kusumo. Bengi iki gelar wayang sedekah bumi. Neng peh doplang. Selamat ya, selamat. Iya. Eteh untuk selamat. Iya. Ru. Kita itumu pangga. Ru. Ru. Ayo. Oh. Tapuk dasmu ayo kleru. Ngisin-ngisini aku Ayo. Ru. Apa pin? Apa lalu? Ru. Kuwi lho. Lah. Ya ndang to. Ru. Ru kuwi tegese iki sedaya warga kuwi dipun paringi rerukunan. Wong ngono ru tegese. Rukun bengi iki lek tanpa enek kerukunan, tanpa enek kekompakan, ora iso nggelar kelir sak menembiyane iki lho. Heeh, bener. Pak, tibake kok mletik uteke ya, Mas. Poloku sing mletek. Asline wong jenenge eteh kuwi wonge janda umum. Eleke kondang elek. Ondang elek, Mas. Ah, makane kuwi tak gula wentah, tak ipuk-ipuk dadi lekas rodok apik. Ning ya nuwun sewu ya matu-matan bocah kuwi. Piye, Mas? Wong karo bapake kuwi ya ora tau bekti sampe bapake wis ora ono. Lah. Lah iya, lah dek iki lucu Mas ceritane. Piye? Lah, dek iki lucu. Lah dek kan ya jawane niku malam napa? Malam Selasa. Heeh. Malam Selasa niku kan ya rembet-rembet kan lho Mas, magrib ngoten niku. Magrib terus ngejak aku budal. Teko kono kok ngisak, bar ngisak ngoten niku. Neng Teng sarean. lho neng pasarean. Teng sarean. Oh, berarti Mas, kula lekas apik, gren bocah. nyekar. Berarti lek ku Nyekar. nuturi kae mbok gawe. Yo yo tak gawe to, Oh Mas. ya wis apik-apik. Oh, kuwi lek nuturi Mas Dalang. to? Ya, Apik ditutur berarti Mas kok. Dalang. Oh, Apik. alah, iya. Terus? Dadi bar teko kono ki aku ya meneng ae wong aku rokokan. Iki mau jak rene iki nyang apa to, Teh? Aku ape nyekar bapakku. Oh iya. Heeh. Nuwangis, Mas. Heeh. Nuwangis dan Pak. Lah kok tak delok jenenge kok iso dar sini. Loh, kok dari sini? Lah kok bapakmu ki jenenge rek ya Jono. Heeh. Bapakmu jenenge Jono nyapa sing mau sekari kok iso dar sini ku lho. Wo ngene iki lho wong lek ora ngerti iki. Loh, Piye to teh? kadung nangis iki tak empakne nika lho, Mas. Tak empakne HP ku tak empakne. Jenenge sapa? Jareke bapake jenenge Jono. Lah kok iki jenenge dar sini. Lah kok sampe nangis-nangis. Kuwi piye to teh karep? Rene. Piye tak to? mau. Ngene lho Mas. Tenonge dilumake omonge digenahke. Wis jangkrik kok iki. Ya apa ora? Ya. Lah, Ndang. bener aku malam Selasa kuwi iki aku nyekar Mas. Heeh. Heeh, nggone bapak. Heeh. Lah kok medar sini? Lah, medar sini ku mau ki minangka apa Pak Piye, Mas. Kuwi ngono biyen gendakane bapakku. Loh. Wah, Lah kok iso gedane bapakmu? Berarti setengah pitu kuwi biasanya bapakmu medar sini. Loh, mesti ning kono makane sing tak sekar medar sini. Oh, batinku bocor. kok iso bar ngisak nyekar. Donge tak empakne lampune kok iso jenenge dar sini. Lah engko lek pemaku nyekar isuk bapakku sik turu tak dodoki yo Oh, malah. berarti lek malam Selasa kuwi bapakmu ning kono. Iya ning kono Jenenge malam nyekari Selasa. kudune lak malam Jumat. Lah wis dawuhe Mas Dalang, Oh. nyekar wis bener. Ning kudune malam Jemuah, Oh. ora malam Selasa. Selasa ngono kuwi ora Kuwi karepmu dhewe piye? Aduh. Jan bocah iso Ngene iki lho, ngene iki. Bah, piye? ngeten lho Mas Dalang, Wah. terus Mas anu. Ya, Gus. Kang ya. Tak kandhani. Nyekar kuwi sing paling apik dinane Senes malam Jemuah, Mas.
Lah kok iso? Malam Jumat niku estu. Piye? Sakjane mboten asal. Loh, Malam piye Jumat, lho mboten asal. Peh doplang kuwi angger nyekar mesti kemis malam Jumat tak kantemi lho. Mboten asal Mas Estu. Loh, kok aja sembrono lho. Loh. Wong kene iki priyantune ngertos kabeh Loh, aku yo ngerti malam Jumat. Sampean ngapunten Mas nggih. Yo piye? Sampean tau krungu ora selawatan? Bahaya cah iki. Piye Selawatan tau krungu ora? Selawatan. Saben malam Jumat ali kubur mulih neng omah sing kok sekar sapa? Oh, Malam Jumat ali kubur do mulih. Sing kok sekar sapa? wah dadi wong-wong bodho mulih sing disekar sapa? Ku lek enek malaikat kowe ku ya dicatet, Dicatet. koclok ya kowe kuwi. Oh jenenge ya kan lagu to. Jawane ning sewane omah ki ya njaluk pandonga. Ya. Heeh, mekur bahasa kiasan ngono lho. Lelek awakmu nyekar arep malam Selasa ngendangi darsini nih. Lah kowe sing ngejak kowe lho. Weh, anu Mas, ketoke selingkuhane darsini. Ketoke telingane darti. Rasane Lah lek malam Minggu. lek malam Minggu kowe ya tau nyekar kae. Malam Minggu ki asline yo gak apik, Mas. Lho kok ndak iso Loh, apik? gak apik kok malam Minggu. Lah iso. Loh tenan, sing pasti panggah malam Senin. Lah kok iso? Malam Senin apa malam Selasa? Kuwi apike kuwi. Lek malam Minggu gak iso, gak apik kuwi. Bocah edan. Loh tenan, gak apik ku. Heeh, terus nyapa? Lah, mergo malam Minggu malam yang panjang. Paling enak buat pacaran. Lah, Dadi wong ning kubure padha pacaran. pacaran bapakku Koclok. gendaan naruh dari sini. Iya lek nek malaikat ya dicatat. Iya. Gendeng kuwi. Deng ben. Wis ra karuan. Mara coba iki mau ana adikku genduk Lintang Kairo. Lintang Kairo nggih, Mbak. Wah. Pak iso Lintang Kairo kok jumeneng cah bagus. Nggih. Ah. Monggo Mbak Lintang.